Bismillahirrahmanirrahim. Baik, kita ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih nggih sesarengan keluarga besar Sinirok Setia Kawan saking dusun Kali PP kang dipun pandegani dening Bapak Jai Oye. Telu mriko pagelaran Sinirok Setia Kawan dipun undang Bapak Yusuf Ridho nggih saking dusun Kunir nggih Berandangan. Telu mriko pagelaran Sinirok Setia Kawan nyambut gawe bebarengan Barata Audio Sound System saking Jatigono kagunganipun Mas Dian, dan juga kolaborasi sesarengan artis video syuting Mas Eko Oki saking Dawan Loro Sukodono, dan juga ada Akang Budaya. Saderengipun panjenengan mirsani kebiari Setia Kawan kula ngaturaken setunggal tembang spesial kangge sing duwe gawe dimriko Mas Yusuf Ridho. Coba jika mukio Mas. Oke. Barata Audio Sound System. Oke.
Piaciute ricordi